Monggo Mbak Mami. Tuh. Lakone suminten edan. Para rawuh sedheripun ing papan mriki badhe hamba paralapan inggih punika suminten edan. Ing samangke para paraga badhe katindaken dening panjenenganipun inggih menika Subrata kasta dening Ki Purba Sasongko. Angel kok kene noprak kok. Bang mungkin lak saged pun manut mawon. Lalu ki para paraga sanesipun Warok Guna Seca katindaken dening Praka Mas Jo Klitik. Lajeng Sura Menggala katindaken dening Bapa Sento Yitna Carita. Wis teko ya, Bang. Wis. Ing samangke Cempluk Warsiah dipun tindaken dening Dik Vela. Lajeng suminten edan katindaken dening Nyi Mami Slup. Samangke Kak Sengkuyung Siarno sing keturi wedang ya Siarno ngono iki ya. bintang tamu ingkang ater-ater kopi. Iki menika saking keluarga agung Bapak Jaino. Ing samangke bintang tamu ingkang mijil saking tlatah wetan Blitar. Inggih menika Raka Mas Jo Luduk ing samangke badhe ngasta penjaga toilet. Matane. Bintang tamu juga toilet. Jedinge tunggu sih. Kuwi akeh lho, gajine akeh. Golek ceperan. Kados pundi? Golek ceperan. Lancaring pagelaran ketoprak Purba Budaya. Monggo sareng-sareng amirsani gelaripun ketoprak Purba Budaya kanthi lamban suminten edan. Tuk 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 tuk. Walah tonton wis tak kandhani yen Den Mas Broto arep dirabekke marang Cempluk Warsiah. Ora dirabekne karo aku to, Pak. Kowe rupamu apa ya patut? Lah wong wis semayanan karo aku lho. Sementara Den Mas Broto ki anake ratu. Oh, rindu siapa? Rindu bojone uang. Cinta siapa? Cinta bojone uang. Kowe aja gendeng, Ten. gendeng omah. Mas Broto. Aku bapakmu, Ten. Mas Broto. Rindu siapa? Rindu bojone uang. Anu, Mas. Siapa? Ijole aku gila iki ya. Ijole kowe bapake. Mas jarene arep ngepek bojo aku. Pokoke mentok Mas Broto. Mas Broto. Rindu siapa? Bojone wong. Kapuk iki kene. Ten ngono lho, kowe iki warok, bapake warok. Ten, eling ten. Ten. Seminten. Seminten. Wah, gak wedi ya. Apa nih? Eling ya Tan. Kowe kudu eling lan trimo yen Cempluk ki wis dirabekne karo Dimas Bro. Ini karo aku. Aku kadang dinodai lho, Mas. Terus hatiku ki terus piye? Atine ngene. Atine ngene. Iya ning kene ya, Mas. Atine diledek. Kudu eling yen Cempluk kuwi wis dirabekne, wis dijodok. Paroke suarane sing gedhe to. Cempluk
cempluk kuwi piye? Cempluk kuwi wis dijodhokne karo Dimas. Kurang gede suaramu. Eling ten eling. Terus itu. Eling ten. Jakre malah didoni. Jare kalau ngidokne. Idon ngono lho, kok iso. Terus nek ngono kowe ya. Cempluk kuwi wis dijodhokne karo Dimase Broto. Lah cempluk to, Pak. Jarane karo aku, bapake ngapusi lho. Bapake ngapusi lho. Jarane diolehne aku. Pasanamu kok karo cempluk ngono ki terus piye? Aku terus karo sapa? Aku karo bene sapa, Pak? Ten, jangkrik tanganmu pusing ya ten. Kowe kudu trimo sok ben tak golekne wong lanang liya ya. Sapa ngoren aku mah? Mas Broto. Waduh. Ini yo cempluk dirabekne karo Dimase Broto. Tadi. Ngene iki dadi. Broto ngabeli ora teko. Mas Broto. Ten. Suminten. Rene yo nduk yo eling yo. Ben anakmu edan ya karo. Lomokan. Ten. Ten kuwi Mbah Di ten. Kuwi dukun pijet. Itu Mas Broto to. Itu Mas Broto. Aku sebentar. Mas Broto kuwi nang ndi, Mas? Mas Broto. Piye? Kek anakmu kek. Gorok-gorok kowe. Ten. Jangkrik. Kuwi bakul cilot. Gendong. Jak bali. Oclok. Anak edan tenan iki, Gus. Aduh, ngombe sik, Pak. Ten. Eling ya ten ya. Kowe anake bapak, Nduk. Bene cempluk kae dirabekne karo Dimase Broto. Ning kowe besok bakal tak jodhok. Jangkrik kan. Ngombe, Pak. Kae golo. Loh, Itu siapa? Rindu bocahnya uang. Kita siapa? Cinta Mas Broto. Mas Broto bojoku. Mas Broto bojoku. Broto. Loh, rame-rame gopo. Kek, sesuk dina Respati manis. Anakku bakal daud marang Gusti Broto. Gara-gara anakku dadi edan. Mas Broto, bojoku. Ini mimi pentil. Mimi pentil, ngak. Tadi mantan kayak mimi pentil. Lakon kowe. Mas Broto.
aku ming njaluk kowe teko ana ing rabine anakku. Tak salah. Piye? Ning anakku wis kadung edan. Yo, yen anakmu edan sing maraske aku, kowe isio. Aku lilo yen cempluk Rabi Mas Broto ning anakku kudu mbok waras. Yo. Ndak waraske anakmu kae. Gawane ning arepmu. Ben. Kowe kudu waras ya, Ten. Wis to. Mas Broto bene Rabi karo cempluk. Sok ben. Sopo, Pak? Sok ben tak golekne wong sing luwih ganteng saka Dimas Broto. Tenang ya, Pak. Aku selak ingin lho, Pak. Ten, waras ten. Waras ten. Hot, sontolo hot. Het, sentele het. Jenang desa jenenge lemet. Lemek. Omah jenenge karpet. Nemplek ning kathok kuning ten. Kepet Jenenge Soptek. tunggu gendeng. Waras ten. Mari ya, Ten. Dukune ngelak. Pak. Sik, Ten. Pak. Aku arep digapakne, Pak. Anu to, Ten. Aku digapak. Waras. Waras. Pak. Pak. Baru olahraga ta, Pak? Pak. Dimas Broto. Aduh, pindah rono. Iya kowe tak larane ati. Belum pindah rene ten. Piye ta, Bapak? Bapakmu edan ten. Ora liwane sampeyan Rabi karo cempluk Dimas Broto. Loh. Ten, Pak, kok iso kaya ngono ta, Bapak? piye-piye aku dulure bapak. Langke ditambani to. Dimas Broto. Loh, Gocono bapakmu tak Gocono bapakmu tak tambanane ten. nggih nggih. Meneng ya, Pak, linggo-linggo. Ibu. Piye, mi pentel apa piye? Waras yo kek. Waras. Ya, Pak, waras. Cekelen sirahe ten, cekelen sirahe ten. Cekelen sirahe ten. Sabar ya, Pak. Tendang, Pak. Cekelen sirahe. Dimas Oke. Cekelen sirahe. Ojo, ojo. Debokmu di situ gelan debok. Ini. Goceki ten. Iki yen ora tak garap ora iso. Kuwi Pak, debokmu kuwi Pak. Pak, eling, Pak. Goceki. Eling. Dangakno sithik, dangakno. Jangan ning ngene. Waras yo kek. Waras. Waras. Suruh. Dino iki tiba Respati manis. Den Mas Broto wis dhaup marang Cempluk Warsiang. Ya, waras. Den Mas Broto. Wis waras aku. Sak menika kedah kados pundi, Den? Wis aku waras. Nah, iya waras. Iki jane cangkem kok talang udan kok. Monggo sareng-sareng lelipur gandeng sedaya sampun padhang kahananing swasana menika. Nggih, padhang. Oh. Kembul Bujono. Andrawina. Oh, berarti wis bar. Ayo nekno. Ayo. Mangan bareng-bareng. Bayar dhewe-dhewe. Lho. Ki piye to digawe kok bayar dhewe iki lho kok iso mangsane. Lah niki jenenge menjiwai ngeten niki, Pak. Nggih, leres. Ya arep ora Wah, piye luar biasa kok. Gadu-gadu ngeten niki. Nggih. Menjiwai tenan Weyu, tenan asli. Sangumu Sangmu komah Kan idan aku, wis awet ya. aku jujur aku nggih. Sulung Kok kono kan njaluk gendong to? Gendong, Pak. Aku mesak nih sing gendong sama kok dobol. Tapi aman kok. Nyapa? Nggih. Enek kaki ning kene kok. Kok enek kaki. Dadi gak mungkin bleset. Bangsane. Sewengi diri. Gen suminten ingkang minangkani gelang kalung. Nggih, menapa ingkang wonten ingkang ngersakaken saping gunung nggih wonten. Nggih. Saping gunung Jembeng anu Jengleng. Loh, Dimas Broto.
Oh, ilange gelang kalung. Ilange gelang kalung. Nggih. Niki kalih Mbak Marbuah. Monggo, Mbak Marbuah. Nggih. Iya. Mbak Marbuah. Wah, jan. Ranggo salin gimana? Nggih, Pak De. Pak No nggih. Niki Pak No to. Nggih, Pak Kardi kok ya. Lah nggih biyen Pak No akhirnya ganti Pak Kardi. Ya oke. Oh, Pak Ya Kardi kagem gamelan. Nggih, ayo Cok. Nggih. Gonggo minunan nggih. Nah. Ya Mas. Izin kurang lebihnya mohon maaf dan Nggih, matur nuwun. Makasih Pak Pak Ardi. Kardi. Sembah nuwun, sukses Jan, selalu, sehat. luar biasa. Nggih, sembah nuwun. Wah. Nggih. Nggih, suwun Pak Kardi. Wah, puluhan tahun bersama beliau nih kok. Nggih. Leres. Siap, Bos. Lumampahing wedal gumantung saking penjaten. Tanjake sing Nggih. enten jembek anu jenglenge, Mas. Mas Oh, wonten. Klitik, Mas Siap, Kluthuk. nggih. Nah, Bener. iki jenengan kantun milih niki sing sing pundi. Nggih. Ya, capek gunung, capek gunung. Oh, wonten. Nggih, capek gunung dhisik. Ah, iya. Sing pundi niki? Jiro lu, Derek. Pak Monem. Nggih. Pundi, Pak? Sing tengah. Oh, sing tengah Niki Pak De. Ayo Mbak Ani. Ani. Ah, ayo jumeneng berdiri. Wah. Los. Nah. Deh. Ayo Mas. Oke. Sing jenggleng sing pundi panjenengan apa Mas Kluthuk? Nah, wong loro. Pun bebas kroyok wong loro ya, Ahmad. Wah. Jan. Bisa remuk rempu. Kadung men iki. Hei, wong sing pirsan iki gak trimo nek kowe entuk ngarep, kowe entuk mburi. Nggih, Pak De. Kadung men ora oleh golek anget-angetan Pak De, Pak De. Ya. Dindingane Mas bawa dindingane. Saben bengi. Saniki. Iya no kok sesuk. Sesuk sing bayari sapa kowe? Nggih. Sesuk is prai. Saben bengi nyawang Ait. Ngono mantep. Oke, no jenggleng ki yo gawe budaya ora Ya. terus angger ya-yaan. Gede Ya. ngono nggih Pak De nggih. Ya ganti Mas Kluthuk. Nah, ngono Pak De. yen memajang mung karo janur kuning Ait. Kok mendal? Padakno lho, Bos. piye to Mas Kene Mas, dah dulu dangdet ya. kok penak kene to Ait. Ngono lho. Mas kroso sama Sing serius. Nggih, Pak. Mas, Nah. ngene iki lho, Mas. Ya. Mas. Ngene iki lho ya. kembang wae metaan gunung piye to Mas Kaya iki lho, Mas. Mas. Oh alah, bosok. Pengendange ragawanmu kok, Bos. Pengendange gawanku kok ya jajan. Ya. Adem iki. Cita Serbi
aja. Hei, hae, hae, hae. Jos, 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 jos. Kowe iki Bosok nah. tak dudahi matur sing kepenak, Mas Kendang. Ayo, Nah ngono lho. cukupan. Mas Gendang, Kula kula nyuwun panjenengan tabi kados adik kula. nyun panjenengan tabi kados adik kula nggih. Nah, ampun ban cinde ban Ampun ban cinde ban siradan. Yo, entak tak atung tak ya. Kok panggah klotak-klotake to, Mas? Gegere belum tok. Sabar, engko sing bariki. Sakarepmu aja. Kok terus pasrah. Panas udyan. Iya. Ah, kudu. Ngono lho dadak iso. Iso penak. Ayo Mas Duduk, serius, serius. Tak tung tak kuwi. Ora percaya. No. Penak iki. Kaya ngono kok. Iki ya. Mas, aku ngono kuwi lho, Mas. Tak tak tung tak. Dadi Gus. Bos, ibu raja. Dadi jazz. Jazzmu di ta, Mas? Dadi jazzmu ku lho, jazzmu. Jazz kurang bos, jazz bos. Jare, Mas. Yo, sing dhuwur. Bos. Tak karo iki aku jajal. Lah kok mbok gua rono lho. Alah, wis karo iki mesti entetan mek klotak-klotak tok. Lah kowe malah mewek. Karo budedar iki. Oke. Langsung tak cek langsung mesen. Ayo bahagia. Oke. Ya Allah. Ya. Telas ke. Panas udyan aling-aling. Wis iki mau. Cepeng gunung. Tung tak tok. Ayo. Tung tak tok. Nong ning nong ning nong ning nong ning ning. Mas. Nah. Wis ngene iki tok ae. Aja diterus nih. Wis ngene iki tok ae ya. Iki tok ae. Wah, iki iki fenomenal tenan iki. Esok enjing sore sonten kula benjing bayaran pinten. Keong. Kok esok enjing sore sonten piye kuwi? Esok enjing sore sonten kula benjing bayaran pinten. Ayo wis manut bapak to kok iso. Ayo wis aman terkendali. Nggih, Bapak ngene Mas Purbo tiba ning nggonmu. Nggih. Nggonmu ning nggonku. Dadi maktis. Wah mboten kok ya aman. Niki lho. Niki lho kenean iki lho. Nadian Siti. Lah piye jare ya ana sithik didum sithik ana akeh tetep didum sithik. Sithik iki lho. Kok kerep. Yo. Nadian. Mulane aku tak rewangi dodol sepatu. Aja tuku lim-liman tok. Keranjang kuning. Makasih. Wah, matur jan nuwun. pinarase bani. Sampun Nggih. gangsar nggih. Mas Jo, Dawuh, kalau niki Ustaz. ndangdute mboten kitang setunggal dicaosi. Nah, Oh, nderek panjenengan. iming-iming. Siap. Menika wau Mbah Lurah Koripan kali Mbah Lurah Bediwetan. Nggih, salam kula kagem Bapak TNI Polri, Bapak Babinsa, Bapak Nggih. Kantip Mas.
Nggih. seluruh para punggawa praja wonten ing Bedi Bedi Wetan. Mas, nggih, nggih, Nggih. nggih. Dalu Nggih. menika sampun kecakup wonten Nggih. ing pakliran panjenengan. Leres. Wondene piyai menika anggenipun dahar yen sok kala kewarken ndak mboten sekeca wonten ing Madara. Nggih. Nggih, kula ing mriki kula sesulih saking panjenenganipun Bapak Jaino Jaino. sakeluarga. Nggih. Namung saged nderek-nderek urun donga sekedhik Leres nggih. ing samangke menapa ingkang dipun jangkah beliau Bapak Jaino Pak sakeluarga. Jaino. Lumeber kang putra ingkang dipun ninggalken wonten ing Bali Wisma mugi-mugi saged tumuju wonten ing samudraning katresnan pikantuk omong-omongan ingkang soleh lan solekah. Amin. Satuhu dumateng piyai sepuh kekalihipun Mas. Leres. Nggih. Muga-muga kula lan Mas Joglutuk saged Nggih. ndereke panjenengan sanes. Amin. Bila wonten Allahumma amin. paduke ngatur disengaja lan boten namung derma menungso limprah mboten Nggih. wal kesalahan lan kekilapan. Leres. Nggih. Kupat lepet boten liwat sedaya ndum slamet nggih Gus. Leres balon ana keluke lakon ana tutuke Mas Nggih, Jo. nderaken. Nggih. Matur nuwun. Siap. Gandane kang sekar gadung